Ki. Mbok menawa ya mung si Abimanyu kang digadang-gadang besok bisa jumeneng Nalendra. Mapan ana ing negara Ngamarta ya mapan ana ing negara Ngendraprasta. Lah kalamun iki mengko si Sudara Manik bisa anyirnake si Abimanyu, tar tamtu Pandhawa bakal ngenes sing dadi pikire krana wis ilang sing dadi pangarep-arepe anggone bakal dadekake si Abimanyu supaya kleyang kabur kanginan kandang langit kemul mega akekudung langit. Dene nami kula nuwun inggih pun Bambang Sudara Manik. Bambang Sudara Manik lakar kasinggihan. Banjur ana wigati apa dene kepareng rawuh ana pendopo agung negara Ngastina kene. Nuwun pangapunten yektosipun waleh-waleh menapa punapa ta darunanipun kula keraya-raya nilar ing tata krami minggah wonten ing pendapi karana kasurung dumateng greget osi ing manah kawula. Anggen kula kepingin lan kumacelu nderek Puruhita wonten ngarsanipun pujangga agung kraton nagari Ngastina. Brahmana wingking saking pertapan Sokalima nenggih bapa Panemban Begawan Durna. Gandeng sampun gamblang mbok bilih bapa Durna menika sahandhap wonten pengayoman paduka sinuwun Prabu Duryudana. Pramila ing ripalenggahan sakmangke kula pun Bambang Sudara Manik nyuwun idi palilah mugi wonten mulunging penggalih paduka sinuwun Prabu Duryudana ngeparengaken Bapa Durna nggula wentah dhateng jasad kula supados kula anggadhahi kaprawiran lair batin bebasan punjul ing apapak mrojol ing akerep dene menawi wonten syarat sarananipun anggen kula badhe suwita mring Panemban Begawan Durna kula namung badhe ndederek senadyan langka tinemu ing rasa mokal tinemu ing akal waton boten ngersakaken mandhapipun lintang kang sarta rembulan tartamtu Sudara Manik badhe nyembadani sinuwun Bapa Durna wonten dawuh nggih tanpa lidah sinambung banyu tinalang mestinipun paduka sampun tanggap menapa ingkang dados ancasipun Sudara Manik. Pramila saking menika Purba Wasesa sakwetahipun kula borongaken dhateng Bapa Panemban Durna anggenipun badhe manembrama dhateng pun Sudara Manik Bapa. Pandhita Akarya wangsit pindha kumbang ajab ing pawang susuh angin ngendi nggone lole waluh gimbal manyar-manyar Bambang Sudara Manik nuwun inggih punika sinten lah dalah ya panjenengan ingsun sing ndok goleki Pandhita Sokalima Resi Durna ya aku iki. Waduh Panemban langkung rumiyin kula ngaturaken sembah pangabekti mugi kunjuk wonten sahandhap pepada paduka Bapa Panemban Sokalima Bapa Panemban Durna. Ya banget panarimaku. Dene semono sih pakurmatan kang ndok caosake mring panjenengaku iki ngene ya Sudara Manik. Begawan Durna wis diparingi Purba Wasesa saka sinuwun anak angger Duryudana supaya nanggapi anggonmu duweni gegayuhan kepengin Puruhita marang Pandhita ing Sokalima. Ngene ya ngger Sudara Manik. Inggih kados pundi Bapa Panemban?
sing jenenge wong gayuh kawruh gegulang ilmu mono angele yen wis ketemu tekad manggonmu bakal meguru marang Durna mestine kowe bisa netepi tetembungan jer Basuki mawa bea kelakone Panjangka kudu mawa pangurbanan mula kang saka kuwi Sudara Manik mula kang saka kuwi ngibarate gunung aku kepengin ngunggahi ngibarate segara aku kepengin jajaki keparengipun Bapa Panembahan kadosa pundi Sudara Manik namung badhe tut wuntat Bapa ya esuka sorea lamun to kowe bisa mbondo bocah Plongkowati sing jenenge Abimanyu utawa Si Angka Wijaya ndok rangket ndok aturake ana setinggil negara Ngastina kene bakal tak tampa apa sing dadi pasuwitanmu Sudara Manik. Taritaning satriya linuwih kang mardi mring kautaman tan pegat mring pangestine Satriya Plongkowati akekasih Raden Abimanyu ingkang kedah kula rangket Bapak ya Waton kowe bisa mbondo bocah Plongkowati sing jenenge Abimanyu utawa Si Angka Wijaya bakal tak tampa anggone Sudara Manik duweni gegayuhan bakal suwita utawa puruhita marang pandhita ing Sokalima Begawan Durna. Lho nggih. Trawaca dawuh pangandika Bapa Panembahan Begawan Durna. Kalilan kula nyuwun tambahing berkah saha pangestu Bapa. Lajeng kula bidal dinten menapa ora kitang colok lintang sambung obor rambatan pundak. Dina iki budala ya. Budala Sudara Manik. Waton kowe bisa nyidra utawa nyolong ngrangket Si Abimanyu mbok aturke ana Pendhapa Agung negara Ngastina. Tak sembadani apa sing dadi gegayuhan kang sarta panjangkamu. Bambang Sudara Manik. Lho niki. Badhe kula rangket satriya Plongkowati Si Abimanyu dinten sakmangke ugi Bapa nyuwun berkah saha donga pangestu. Pangestunipun Bapa Panembahan Begawan ing Sokalima. Ya, pangestuku gumrajak kaya banyu seduda. Muga-muga sembada kang jinangka rahayu ingkang tinemu Basuki kang kaesti gagah ingkang jinangkah. Bambang Sudara Manik.
dening utamaning nata berbudi bawa laksana lire berbudi mangkono agung denya paring dana hangge ganjar saben dina lire kang bawa laksana ana tepi pangandika nuwun sewu Kakang Durna. Piye Dik Patih? Ing ngarep aku ya krungu. Ing ngarep aku iki ya krungu, Sengkuni iki ya weruh. Panjenengamu kuwi nampa dawuh saka anak Prabu Duryudana kinen mateni para Pandhawa. Ning ya gene Kakang. Ning ya gene bareng ana calon murid saka 5, lah kok ndok perintah ora mateni Pandhawane, ning malah ngrangket lan mateni Abimanyu supaya disowanake ana negara Ngastina. Ngosik to, iki sing ndok kersake iki kepiye to Kakang Durna? Dik Patih, kowe kudu ngerti marang sanggit rungsit, kowe kudu ngerti kelawan siasat, kowe kudu ngerti karo strategi Dik Patih. Sing jenenge para Pandhawa kuwi santosa ya laire ya batine. Krana para Pandhawa sak pranakane kuwi kulina nampa wujuding wahyu utawa kanugrahaning para Jawata. Kenang apa kok Pendhita Durna merintah marang Sudarmanik supaya mateni si Abimanyu? Krana Abimanyu kuwi tedhak turun Pandhawa sing paling ditresnani. Abimanyu kuwi tedhak turun Pandhawa sing paling ditresnani. Merga apa? Merga apa kok Abimanyu kuwi ditresnani karo para Pandhawa? Kok paling ditresnani tinimbang anak-anak Pandhawa liyane? Kenapa? Merga Abimanyu kuwi tedhak turun Pandhawa, ngibarate kuwi sing didendeng kaya kendang supayane besok bisa anyuli keprabone Prabu Puntadewa jumeneng ratu ana ing negara Ngamarta, ya mapan ana ing negara Ngendraparahasta Dik Patih. Musik dasarmu apa Kakang? Kok malah si Abimanyu sing dijagak-jagake kelawan para Pandhawa supayane besok anyuli keprabon negara Ngamarta. Dasarku ora ana liya kejaba mung nurbuate Gusti kang wujude Wahyu Ratu. Biyen ana lakon sing jenenge lakon Wahyu Makutarama utawa pepakem Astabrata. Tak kuwi lakon setahun kepungkur. Oh iya. Wahyu Makutarama ya kuwi ya klebu perangane wahyuning ratu sing bisa nampa ora ana liya kejaba mung panengah Pandhawa satriya Madukara sing jenenge si Janaka. Mangka wis cetha ngeglo kang tanpa warana, sapa wae kang kuwagang nampa wujude Wahyu Makutarama besok cedhak turune bakal antuk kawibawan dadi ratu kang gedhe pangaribawane. Kuwi dasarku sing angka 1 Dik Patih. Dene dasar ingkang angka 2. Nalika jaman lakon Wahyu Cakraningrat kuwi lakon 2 tahun kepungkur. Wis pokoke ning kene iki serial Wahyu to. Sing bisa gaya wujude Wahyu Cakraningrat biyen ora ana liya kejaba mung si Abimanyu anak Janaka. Nalika rumuhun si Abimanyu nganti direwangi sesinglon Brahmana sing peparepe Begawan Madubronta. Kamangka Wahyu Cakraningrat kuwi ya kalebu perangane wahyuning ratu. Wahyu Makutarama dientuk si Janaka utawa si Arjuna, Wahyu Cakraningrat dientuk karo anak Janaka si Abimanyu. Kanthi dasar iki kabeh Dik Patih, aku bisa mesthekake. Mbok menawa ya mung si Abimanyu kang digadang-gadang besok bisa jumeneng Nalendra, mapan ana ing negara Ngamarta ya mapan ana ing negara Ngendraprasta. Lah kalamun iki mengko si Sudarmanik bisa anyirnake si Abimanyu, tartamtu Pandhawa bakal ngenes sing dadi pikire krana wis ilang sing dadi pangarep-arepe anggone bakal dadekake si Abimanyu supaya dadi ratu. Kuwi sing dadi dasar kang sarta wewatonku Dik Patih. Weh. Kadingare nek meletik sing dadi pikiranmu Kakang. Cekak cukupe
Iki mengko yen Abimanyu wis teka ana negara Ngastina, iki mengko cetha ngeglo kang tanpa warna, iki genah Abimanyu iki mengko mesti bakale mati. Loh, ya durung karowan, Dipate. Lho, piye to iki? Merga siji pesti loro jodoh telu payu papat derajat mangkat lima donya. Kuwi pinurba marang Gusti kang murbeng dumadi. Aku mung saguh budidaya supaya Abimanyu mati. Perkara iki mengko Abimanyu mati tenan apa ora? Kuwi dudu garapane Pendhita Durna ngono. Ning aku percaya. Iki mengko sajake Sudara Manik bakal kasil. Sudara Manik bakal kasembadan anggone bakal mateni si Abimanyu. Durung karuan Dipate. Malah aku duweni kapitayan yen iki mengko Abimanyu ora bakal mati. Lho, lah sebabe merga bengi iki panitia ora njaluk lakon matine Abimanyu ngono. Ngono. Ganjinge telu tenan. Malah ngentahi karo petung Bapa Durna. Kados pundi, Nger? Ingkang baku kula kepingin kasetyan paduka ing reh angkrung kepi tumrap kajayaning Praja Ngastina. Mangke menawi Abimanyu sampun kasil dipun sowanaken mapan wonten Ngastina. Kula piyambak ingkang badhe babat gulune anak Janaka si Abimanyu. Barang anggenipun badhe amurba kang sarta amisesa anak angger Duryudana. Bawahan Paman Harya Sengkuni Paman wonten dawuh kula aturi ampun nilaraken jiwane Sinatriya. Kula aturi paduka Paman perintah dumateng para Sata Kurawa supados anjampangi lampahipun Bambang Sudara Manik. Lamun wonten bobol barating lelakon Sata Kurawa kedah tumut nglembrahaken tangan jumpangkahaken suku. Prastawa pangandika paduka anak angger Duryudana mboten langkung mangestakaken dawuh Nger. Anak angger Duryudana niki ampun nilar jiwa Sinatriya. Mugi-mugi gegayuhan kang sarta pangganta anggenipun badhe mateni si Abimanyu kanthi lantaran utawi pancatan astanipun Bambang Sudara Manik saged kasembadan satemah Kurawa nemu jaya lan basuki Paman Sengkuni.
wur mangawur wurahan tengarane ngajurit gong maguru gongso tetep kaya butula wara panjriting turangga hesti miwang dwaja kang kegitir ora kata ingkang dwaja dwaja layu sebit mut latalah Manharya Werdi paparenga paduka paman hamba Barawa sing pirembakan ing Stinggil Ngastina kula werku darane Kurawa kula pun Dursasana nyadhong dawuh lho sepadan kula ugi kula pun dulma gati cumadhong dawuh ya napa kabare pacewakan ya napa enten napa Kakang Duryudana parenga babar kang sejati terus pundi ya apa lho nggih paman kula Ratu Sindhu kula pun Jayajatra hanyadong dawuh Surtayu ugi nyadong dawuh paman satriya pedhanyangan kula pun Bambang Swatama cumadhong dawuh paman iya kabeh wae aja padha saur manuk dina iki kang rinumpaka ana pasewakan ora ana liya babakan ing antarane Pandhawa lan Kurawa kenang apa padha-padha murite Begawan Durna ewadene Pandhawa kok sekti mandraguna bareng para Kurawa lah kok tiba kosok balen rembukan durung rampung kedadak iki mau ana tekane pawongan bagus kang aran Bambang Sudara Manik kepengin suwita Mbah Mudurna ning Mbah Mudurna malah ngadani wujude Giri Swayembara ditampa sing dadi pasuwitane Bambang Sudara Manik lamun bisa ngrangket bocah Plongkowati si Abimanyu karana Abimanyu tedhak turun Pandhawa kang banget ditresnani lan besuke kang ginadang-gadang dadi ratu mapan ana ing negara Ngamarta yen iki mengko Abimanyu kok kelakon mati tenan mesti wae para Pandhawa bakal ngenes sing dadi pikirane merga sing digadang-gadang dadi ratu wis prapteng tiwas pumuli iki mau Bambang Sudara Manik mak berabat budal bakale ngrangket bocah Plongkowati ya bocah Tanjung Anom si Abimanyu ya si Angkawijaya wah kula malah miris to Sudara Manik niku bocah isih enom lah kok malah sampean pakake kon mateni Pandhawa. Walah man. Kula mung donga mawon muga-muga Sudara Manik ndang eling pun ngaten mawon donga kula. Aja to kok Sudara Manik. Wong Kurawa sing semene mbane iki ora ana sing bejaji lho. Perang ora tau menang lah Kurawa niku jane petingane napa? Kurawa niku petingane napa? Kurawa niku petingane nggur loro, siji mangan, loro nyulik sinden pun niku mawon. Niku pun petingane Kurawa niku. Ngono kok dadak arep walah rumangsaku kok aku kok walah. Bangeteng. Kowe rasa dadak maido le. Amarga iki sajake Bambang Sudara Manik duweni kasekten kang linuwih. Alah kasekten kang linuwih apa? Bola bali Ngastina niku pun ketikan pendhita tahu, ketekan ratu tahu. Jarene arep kerjasama pidak jempol gedhe kanduk ana Kurawa nyatane ora enek babar lan kasunyatane panggah kalah man. Wis iki wong jenenge lakon mbok bantah. Lakon mbok bantah bar saiki no. Bakune kowe kabeh dina iki ndak utus memanuki lakone Bambang Sudara Manik. Yen Bambang Sudara Manik kalah sisan gawe iki mengko ampyak awur-awur Ngamarta diratake padha bumi. Muga-muga antuk pengasih saka Gusti Kang Maha Wasih. Nggih pun manut paman. Manut paman Sengkuni. Ya yen pancen kaya mengkono satriya pedhanyangan Bambang Swatama kula wonten dawuh tinimbalan paman. Metu njaba undang Wadyabala. Wadyabala prajurit Kurawa dibudhalake dina iki uga. Memanuki lakune Bambang Sudara Manik nduringi paman amit madal pasilan. Aja kaya bocah cilik lakumu Swatama.
umrekang bala lumares